Sigro kawisuda manusataning adat ingkang lumampah kanjih panggihipun risang pinanganten. Ingkang menika kunjuk para paraga ingkang kepareng jinibah saking pamengko gati. Keparenga sayoga ing gati hanatepi punapa ingkang dados dawuh pangandika saking panjenenganipun Bapak Warsidi. Kawis tinggal ingkang sinaraya hamboyong sekar Dewandaru sekar Kalpataru. Sinten to ingkang sinaraya hamboyong sekar Dewandaru? Wenang sinebat pun Kang Mas Dikun kalayan Mbak Yu Santi ingkang sinaraya saking panjenenganipun Bapak Warsidi. Kandi lulus raharja pambayang sekar Dewandaru sekar Kalpataru. Ingkang menika kunjuk dhateng Ibu Juru Paes keparenga mratelaken jengkaripun risang pinanganten kakung saking Panti Palereman nuju dhateng sasana rinengga saperlu hanatepi upacara adat Widi Widana ingkang lumangku wonten ing leladan Kedung Udal Padas Kedung Jati. Rantak-rantak sumeblak mega petrak nulya kawaryanana ingkang teja angengung mawa Prabawa pranyata pinakata teja nira risang pinanganten kakung ingkang wus purna genya hangadi sarira mijil saking Panti Palereman kinanthi manjing jroning sasana rinengga ya sasana hardya keparenging sedya hamarak sowan wonten ngarsanipun sang ya para tamu hanatepi upacara adat Widi Widana ingkang lumaku ing wewengkon Kedung Udal RT 3 RW 7 wonten ing leladan Padas Kedung Jati. Metu lare Mas. Lumampah kanthi lon-lonan kairing panjenenganipun ingkang Rama lan Ibu ing ayapan para kadang werda taruna prapteng unggihan kang tinuju risang pinanganten sigra kepareng hanatepi upacara adat Widi Widana ingkang lumaku Sang Juru Sembogo kepareng mratelaken menggah upacara adat Widi Widana ingkang lumaku. Saya caket denira lumaksana. Saya caket saya ngalela. Risang pinanganten sarimbit sigra apagut tingal ingkang sinartan kumlawe astane ingkang sarwi ambalang gantal. Punapa wujud mewah wardining gantal. Gantal dumadi saking suruh ingkang lininting tinangsulan lawe wenang.
suruh lamun dinulu beda lumah lan kurepe lamun ginikit padha rasane pasemon pinanganten sarimbit sanadyanto sajuga priya sawiji putri lamun wus pinesti saking kodrat pesti saking ngarsane Gusti ingkang akarya jagat pinesti dadi jatuh kramane tanggaping sasmita pun Rara Ayu Alisah jengko ing ngarsanipun ingkang garwa sinareng tangkeping asta angaturaken sembah sungkem pangabekti dhateng ingkang Rangga ingkang datan kantun pun Rara Ayu Alisah Habucal Sokerto ingkang mapan wonten ing samparanipun ingkang raga Wawitorya wening sinartan sekar ingkang amanca warna ingkang mapan jroning Bokor Kencana lekasing sedya mugya jumbuh ingkang kinayuh sembada kang sinedya Basuki ingkang kaesti kawis tinggal risang pinanganten sarimbit pun Rara Ayu Alisah kalayan pun Bagus Adi Sucipto sampun kepareng jumeneng jajar kepareng ing sedya hanatepi upacara ingkang sampun tinamtu sinengker wonten ing laladan Kedung Udan wonten upacara candhaipun kala nenggih upacara adang-adangan ngapunten tumere dereng wonten latunipun latu nggih mengke ndak mboten mateng nyuwun dipun paringi latur miyun kersanipun anggenipun masak saged enggal mateng-aten kerisiken Pak Desardi dadi kayu dereng cawis pun masak karepe ngati-ngaten ya karan nganten anyar ngono
Ya ngono kuwi Mas. Dadi nek dedek geni kayu dicepakno sik lagi dedek geni. Lagi dandang dintepno. Urute apa-apakno wis dintepno ra ya. Iki ya pas semane nganten ketoke. Kawis tinggal ingkang sinaraya pados kajeng obong sampun sawega ing karya Mas Adi ayo alon-alon Mas Adi ayo tak derekno alon ya Dik. Pasemone risang pinanganten kenya gebyur ing madyaning brayan enggal ingkang temtu kewala kedah pari kedah mangertos tata cara omah-omah mangun brayan Mas Adi sugokno to Mas Mas, sugok ke Mas. Ayo Mas. Jinamangan ingkang Rama panjenenganipun Bapa Warsidi kalian Bapa Rifai tansah ndambangi lampahira risang pinanganten. Ingkang tansah amaminta ing ngarsaning Gusti ingkang akarya loka mugya nggenya mangun brayan pinaringan ayem tentrem dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah enggal pinaringan momongan ingkang soleh utawi solihah. Ayo Mas uga keneh Mas Mas tak bukake yo lah mbak yang kota Dik kanthi reh yo ngopo selak ora betah lho Mas iki wis awan lawan yo ngopo ayo Mas karo diutek-utek Mas basa kok utek-uteke basa apa to Dik? Nggih diobahke ngoten niku maksude to Mas. Obahke piye? Lah gedeng aku ndak takon terus. Lah wong yo rumudeng kok Dik. Aku isen Dik rasa isen to Mas mumpung wong urung akeh Porno genyo ana tepi upacara adat widi-widana kang lumaku ingkang winastan adang-adangan bubak kawah panjenenganipun ingkang winanto ing pakurmatan panjenenganipun Bapa Warsidi jumangkah tanggaping sasmita keparenghanganti ingkang putra pinanganten sarimbit sinartan slendang sutra sendang slamet ingkang awarna pethak lan abrit
pasemone risang pinanganten abang kalawan putih pratandha cetha kedadian ing Rara Ayu Alisah kaliyan pun Bagus Adi Sucipto tinitah Gusti ingkang merbeng kawasa kalayan warna ingkang awarna abang lan putih abang saka ibu putih saka bapa cinipta pun Rara Ayu Alisah kaliyan Adi Sucipto praptenggan kang tinuju panganene risang pinanganten sigra sung sasmita risang pinanganten saripit kalenggahaken wonten ing sasana tinamtu. Para lenggah kakung putri ingkang winanto ing pakurmatan makaten laksitaning upacara adat widi-widune ingkang lumaku panggihipun risang pinanganten lulus raharja tebih saking Sambikala ingkang menika sigra pineruaken dilajengaken upacara candhikipun anjih adi cara punaran mbok bilih uba rampe. Punaran sampun satata kunjuk datang Ibu Juru Pangadibusana keparenga paring sasmita dateng pambiyawara. Lan kunjuk panjenenganipun ingkang piniji paring berkah donga walimah punar. Keparenga sawega ing karya menyat saking sasana lenggah nuju dateng sasana wisudan Talidarma saperlu paring berkah donga dateng pinanganten sarimbit. Kunjuk panjenenganipun Bapak Kasya sasana mewah pandaya wara kaaturaken sumangga nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala mursalin Sayyidina wa Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Panjenengan para bapak, para sepuh, sesepuh, aji sepuh kasepuhan kang hormati, nggih kula badhe minangkani ingkang dadosan Bapak Warsiti tiyang sak keluarga anggenipun ndhawuhaken putra-putranipun nggih menika panjenenganipun Mas Adi Sucipto utawi nggih Mbak Alisa mugi-mugi tansah dados keluarga sakinah mawaddah rahmah ingkang dadosanipun Bapak Warsiti pengajapipun sageta pinaringan wilujeng selamat tentrem saking ngantos sak puputing yuswa. Saderengipun nggih menika ekra kalajengaken mugi syukur wonten asana Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring nikmat karematan dan kula panjenengan saged rawuh wonten ngersanipun Bapak Warsiti tiyang sak keluarga kanthi wilujeng boten ana sapa punapa. Shalawat lan salam kita kunjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo-tenggo sapate yang mangkih. Lan dhumateng panjenengan para bapak, para sepuh mboten kathah matur nggih menika kekal dawuhipun nganten badhe kalajengaken nggih malih baris deres pahanan ingkang diatur pinaraan dhateng Bapak Warsiti tiyang sak keluarga saben menika kula sadèrèngipun ngabulaken ingkang saturan sekala sasan kormatawitan dalam pungkasan Ibu Bumi Buka Bapa Adam Bapa Kuwasa dawuh karmasin dhateng Bapak Warsiti tiyang sak keluarga anggenipun dawuhaken putra minipun tiyang sekalian mugi tansah pinanujeng apa punapa ingkang saturan muga sekala sak hormat cikalipun dusun Kedung Udal saturipun dan yang salben kira-kira bang sak wingkara sak lebeng dusun nggih sak yen dusun dawuhipun panjenengan dhateng Bapak Warsiti tiyang sak keluarga anggenipun ndhawuhaken putra-putrinipun tansah pinanujeng apa punapa ingkang saturan nggih sekul buncet hormat salu-salam panjenengan rangsul ngasak rusman ngali dan langsung datang Bapak Warsiti tiyang sak keluarga anggenipun wilujengan nggihipun ndhawuhaken putra-putrinipun tansah pinanujeng apa punapa ingkang saturan nggih wujudipun nggih menika punar sak pirantosipun kanggihipun ndhawuhaken putra-putrinipun tansah sekalian nggih menika Mas Adi Sucipto utawi Mbak Arin Alisa mugi-mugi tansah sageta pinaringan wilujeng selamat menawi sapa punapa. Ingkang sateran menika sekala sasan perempuan wahi sak keluarga sampun nggihipun
nyuwunaken nggih menika ahli dhuwur ingkang dirgawasi Bapak Warhidi diusuni doa restunipun kanggenipun milujengi nggih dapaken putra punika tansah pinalujeng boten apa-apa menapa. Ingkang sateran menika gesang saprapa kambarwake ceketipun tegan panwas panggenan menika Bapak Warhidi kanggenipun panget Pak Warhidi nggih momong keluarga sabut pambari lan dalu tansah pinalujeng mitne alas apa-apa napa. Ingkang sateran menika gesang saprapa kambarwake ceketipun masas panggenan menika Mak Saryam, angipun Mak Saryam dipun wilujengi nggih nggih momong putranipun lan nggih bapakipun dalu tansah pinalujeng bapa punapa. Ingkang saturun nggih sang sakor kang berage tanggil terperpan sangyan niku Mbak Elisa nggih pun panggen Mbak Elisa nggih pun pawan bayan ingkang utaminipun nggih sebut panggenipun dinten dalu tansah pinalujeng bapa punapa. Ingkang sateran menika gesang sapra kang berbahagia cekap penting penawas panggenan menika Mbah Mas Edi Suprapto lan panjenengan Mas Suta nggihipun momong keluargane posopun pamrih ibu maca rinten dalu tansah pinanjeng bapa punapa. Ingkang sateran menika sasan karupan Pak Warhidi sakya milujengi angipun dawuhaken nganten tiyang sekalian mugi tansah pinalujeng satanamipun boten anggih lan napa punapa. Ingkang sateran menika sasan Pak Warhidi sakya milujenginipun dawuhaken putranipun nika Mbak Elisa utawi nggih nika Mas Edi Suprapto sageta pinayon tentrem saged dados keluarga sakinah mawaddah warahmah ngantos sak pripun mboten manggih halangan sinapa-apa punapa. Ingkang saturan menika saka sasan Pak Edi Suprapto milujengi nggih Ibu Juru Paes anggenipun maes ngipun nganten tiyang sekalian sageta pinalujeng Kang Mas Maes bijeng sakritene sambang kambe nang asna apa-apa punapa. Ingkang saturan menika saka sasan Pak Edi Suprapto milujeng widodari sekating nggenipun nenggani dawuh nganten tiyang sekalian sageta pinalujeng ingkang dipun nenggani wijenga sakritene sampun pinanggih lan apa-apa punapa. Ingkang saterah menika saka sasan Prawati sakra miring sedayanipun prabutanipun kangge ndhawuhaken nganten tiyang sekalian sageta paring ayem tentrem sabeneri lan apa-apa punapa. Ingkang saterah menika saka sasan ngormati badhe les badhe kilir badhe masa won balapan dan dihormati dikangge prabot pripun ron Kajeng Toya latusipun kangge ndhawuhaken nganten tiyang sekalian sageta pinalujeng selamat melan apa-apa punapa. Ingkang saterah menika saka sasan berpun Kiai Jogorsa Nyarusaing dan Jagi Perkipatan ngason sakepon penambah Bapak Warhidi sak putra wayahipun rinten dalu tansah pinalujeng boten lecopo punapa. Ingkang saterah menika saka sasan ngormati para wali para nabi ingkang sumanten apapun den kiblat kalebet lenggih sedherek dateng Bapak Warhidi sak keluarganipun ndhapaken putra-putrinipun tansah pinalujeng bapa punapa. Ingkang saterah menika saka sasan ngormati Kiai Geseng Kang Jagi Poman Bandaran Pawon dan hormati dipun kanggeaken latunipun kangge wilujenganipun ndhapaken nganten tiyang sekalian mugi santah wilujeng boten lan apa punapa. Ingkang saterah menika saka sasan ngormati Ketua Antaga sak lumayup serpan nangis dan dihormati kangge njapenipun Bapak Warhidi sak keluarganipun ndhapaken putranipun sedayanipun anggenipun mihosi putranipun sageta pinalujeng kula pinahan apa punapa. Ingkang saterah menika saka sasan ngormati dinten 7 pekan Gasa sasirah tampun lakire dunung Jumuah Lenggeng Wage dan hormati para bapak kai pandonga ngamalamin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammad sallallahu alaihi wa ala sayyidina Muhammad sayyidina wa sahabati pilih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Handam syakir handam ni'amah. Rabbana alhamdu cikamna sultanik. Allahumma sinna Muhammad nasarajan masal sing qadir. Rabbi bili wa rahmatan nasara wal mukminat wal muslimatan syada'at. Rabbana dalamna min aksina wa sallallahu nabiyana sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salamatan bitimnatan pilih barata rezeki bang babata maut wa inda maut wa sarmat bahna salam tasabbil halaq wala wala quwata illa billah. Allahumma atina min handait wa afih mana pait wa tamati man talait wa barik fi ma atait wa qina fi rahmatika sarra ma khandait fa innaka yutu inahi wa inda bait tabaraka lakal hamdu astaghfiratu balait. Rabbana atinya bidya hasanah wa birata hasanah wa qina anda benar wa qina anda benar wa hasbana Penamur salim walhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nggih mekaten semanten saged atur-aturan ngekropipun Bapak Warhidi sak keluarga nggih pun dapun putra putri tansah pinten pengatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Para lenggah kakung putri ingkang winanto ing pakurmatan mekaten menggah upacara punaran ingkang sampun paripurna. Ingkang menika upacara bapa timbang kacar pucur jangkep kunjuk dhateng panjenenganipun Ibu Juru Pangadi Busana keparenga teradosaken ngantos paripurna. Sasampunipun paripurna upacara panggih ingkang awal ingkang menika temeten badhe kalajengaken upacara adat ingkang angka kalih. Ingkang menika kunjuk dhateng panjenenganipun Ibu Juru Paes kasumanggaaken. Sampun paripurna nggenya netepi upacara adat ingkang angka kalih ingkang menika kunjuk dhateng panjenenganipun Bapa Kasya keparenga paring bekerah donga dhateng risang pinanganten kasumanggaaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Nggih matur panjenengan para bapak, para sepuh, sesepuh, nggih menika kula minangkani sanjipun Bapak Refai tiyang sak keluarga nggih ndhawuhaken putra-putri sekalian. Mugi-mugi nggih menika saged pinalujeng selamat ing napa nggih disipun nggih menika punar kangge panjenengan Bapak Refai pun kangge ndhawuhaken nganten sekalian. Mugi-mugi tansah pinalujeng selamat tentrem saking ngantos puputing yuswa mboten manggih halus napa nggih saderengipun nganjakaken rasa syukur wonten asana Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring nikmat karomatan daya panjenengan saged rawuh ingkang dadi kersan Bapak Refai sang sak keluarga kanthi lujeng berupa punapa shalawat lan salam kita kunjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kang kita tenggo-tenggo sapate jamu kemake. Lan dumateng panjenengan para bapak para rawuh sedaya saderengipun kula doa selamat. Monggo kula ajak saran Mas Patekah sesarengan kangge kalujengipun menika Bapak Refai kanggipun ndhawaken putra-putri tiyang sekalian kita tansah pinilujeng. Nggih, mekaten saderengipun monggo kajal pahatah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila khairat Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ala alihi Sayyidul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammad sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidina wa sahabati bi ilahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Handam syakiri andam ni'amah. Rabbana alhamdu cekam sultanik Allahumma sina Muhammad nusya rajaat nasalu sing ngandir rabbi fili wa rahmatan sarabal mukminat bal muslimin muslimat nasadawat. Rabbana dalamna min nafsin data salana nabiyana sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salamatan bitinatan bil imi baratan fasikiban mabata maut. Indah masyarakat maut mahdi salam daisyab la haula wala quwata illa billah. Rabbana dalamna wa bu'ana wa firlana warhamna subhana qulubana karamina kantam hab. Rabbana paswana minaka barahim. Rabbana atinya binya hasanah wala beriyata hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar subhana rabbina barrosalim walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nggih, mekaten ingkang saged aturaken doa selamat mugi-mugi Bapak Refai sak keluarga nggih pun bahagia putra sina tansah binajeng tutuhan was manggih halangan napa tepengatur bila taufiq hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
panjenengane risang pinanganten sampun kapanggihaken manusa tataning adat ingkang lumampah. Mila ingkang menika tumapak adicara candhaipun sabda pangandika pasrah lan panampi saking panjenenganipun Bapak Rifai lan panampi saking panjenenganipun Bapak Warsidi. Ingkang menika kunjuk panjenenganipun ingkang winanto ing pakurmatan Bapak Giono manut warta ingkang kula tampi keparunga jengkar saking sasana lenggah aben ajeng kalian panjenenganipun Bapak Sardi ingkang jinajaran panjenenganipun Bapak Rifai Sarimbit newah panjenenganipun Bapak Warsidi sekalian ingkang menika kunjuk datang panjenenganipun asma ingkang sinebat keparenga jengkar saking sasana lenggah nuju datang ngajeng dekorasi saperlu netepi upacara lung tinampen kasumanggaken. Amit nun sewu kunjuk sanipun para pinisepuh aji sepuh wonten ing warga mriki kula nyuwun idi pangestu rumiyin niki wau saderengipun kula njangkah sikile kula kanca-kanca mun narik jari kula saking wingking Pak No engko aja suwe-suwe aja dawa-dawa sedhelok wae niku ya bapak-bapak kamangka nek ibu-ibu limrahipun mriko mriki sami nggih Pak nggih sami nek ibu-ibu mesti nyuwune sing dawa sing suwe Cocok. lah niku sing kula derekke sing pundi nyemanggake kula nggih ra wong kula kuwaos nyepeng mik dasaripun nggih niki nun sewu maksudipun ngeten adik muji kalih adik Rifai kok malah batas kula Pak No kok malah jorok mboten ngoten maksudnya ibu-ibu ngeten nyuwun sing suwe sing dawa anak bibar manembah wonten ngesanipun Gusti nomoleh salam nengen kalih kiwa niku rak maos wiridan subhanallah subhanallah ping 3 dosa 3 alhamdulillah alhamdulillah ping 3 dosa 3 lajeng Allahu Akbar nggih pigang dosa 3 lajeng ing pepunton maos kalimat thayyibah la ilaha illallah nggih tartamtu ping 3 dosa 3 niku rak betahaken sing dawa sing suwe adik muji Pak No kotoh jorok ngoten maksude nggih namung gugudungan Pak niki nggih ra Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Alhamdulillah Alhamdulillahi nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi sururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillah wa may yudlilhu fala hadiyalah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun sadaqallahul azim amma ba'd nun kula nun sanjangne para pepunden para sepuh aji sepuh ingkang sampun pana ing pamawas serta lada ing pitutuluhur ingkang tansah kula hormati tamin kunjuk sanipun para kiai para santri ingkang ngrinten pataring latri tansah sumandhing dhateng kitab suci wahyune ilahi ingkang minangka kangge panuntun kiblating panembah ingkang satu huluring budi para bapak-bapak kiai para ibu-ibu hajah ing sami rawuh ingkang sampun nuhani dhateng dawuh tinwalipun Gusti Allah Subhanahu wa taala nuningge tindak wonten makatul mukarramah mati-mati munawarah ingkang dipun mulyakaken dening Allah ing tansah kula hormati. Lan ugi kunjungan sanipun panjenenganipun Bapak ingkang hamengku gati nggih panjenenganipun Bapak Warsidi Ibu Suriem. Nggih, sak keluarga agengipun ingkang tansah kula beti. Sembrambah dumateng para kadang werda tumaruna ingkang satu bahu mulya. Lan ugi dumateng panjenenganipun Bapak ingkang asta bang pangalom-alom wonten ing tlatah Kedung Udal Dusun Padas sak penderekipun tansah kula beteni roda pemerintahanipun
Sumrambah dumateng para rawuh para lenggah kakuwi waturi satu ndat kinurmatan. Sadenipun kula matur sumangga panjenengan sedaya kula tansah kula dherekaken sarangan ngraosaken tandha syukur ing sanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Katitik wonten ing kawedangan siang punika kula saha panjenengan tansah ginanjar katentreman kasarasan miwah kasantosan. Mugi tansah tumanduk waradi sedaya sagun dumadi. Kaping kalihipun sholawat saha salam monggo kita aturaken sesarengan kesanipun titah linangkum boten enten kalih tiga namung satunggal Gusti kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi wasan Allahumma sholli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Mugi-mugi kanthi wasan sholawat ingkang katemben kita wae sesarengan mugi-mugi kula saha panjenengan saged kaaken minangka matipun ugi sampun trep benjangipun saged nampi syafaat arufi syafaatul utama amin Allahumma amin. Para rawuh, para lenggah kakuwi wabdi sadurat kinurmatan kalangkung sanipun panjenenganipun Bapak Warsidi sekalian garwa. Kula tebih saking laladan dusun Sidomulya Krasak Kecamatan Dempet Kabupaten Demak Bintoro Hadiningrat dumugi wonten ing Dukuh Kedung Udal dusun Padas Kecamatan Kedung Jati nggih tasik wewengkon Kabupaten Grobogan Besemi. Sawanipun kula minangka tinuding dhateng panjenenganipun kadang bisandika Pak. Nun inggih panjenenganipun Kiraka Rifai saha Ibu Suheni. Sak penderek kakung putri kalebet kula. Sacektosipun panjenenganipun kadang kula sepuh Arakanto Rifai kepareng badhe nyarinani matur piyambak untuk ngaso jengandika nggih kabeto saking bombonge manah jalaran putra kakungipun ingkang mijil werda kala wau sampun rawuh dumugi wonten ing mriki kanthi wilujeng slamet mboten wonten alangan satunggal punapa-punapa. Ning nuwun sewu Pak niki sampun dipun adunikan napa? Sampun Pak. Sampun alhamdulillahirabbil alamin. Nggih kenang Adi Sucipto kala wau sampun dipun adunikah mugi-mugi kewala putra ingkang dipun dhaupaken ing sekawit. Mugi Gusti paring jodoh tumekeng delahan kanthi mboten wonten beda punapa-punapa kali landasan sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin. Tebih kula saking laladan dusun Sidomulya Krasak tumugi wonten ing tlatah Kedung Jati mriki ingkang ongkos pindah kula ngaturaken salam takdim kanthi waosan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang angka kalih tuwi kaulijenganipun Bapak Warsidi sekalian garwa miwah para keluargengipun ing mriki ingkang jangket kaping tiganipun terus kewala kemawon kula nglarapaken utawi ngaturaken putra prunan kula nggih putranipun kadang kula suwuh Rakanto Rifai. Kula aturaken dhateng panjenenganipun Bapak Warsidi sak keluarga agengipun mugi-mugi kersa nampi putra kala wau. Ambok bilih ing mangkinipun sampun sumandha kater wonten ing bale wisma miki. Mbok bilih putra kala wau nimpang saking tatananing wugreng ing kalersan kersa paring seserpan dumateng putra kala wau jalaran putra kala wau putra ing plosok dusun mboten kados mriki. Pramila kula tartamtu kirang seserpan menggah putra kala kula nyuwun ikhlas sodangan ing penggalih panjenenganipun Bapak Warsidi kersa nggula wentah kersa paring seserpan dumateng kula putra kala wau. Ewadene salajengipun sawanipun kadang besandika nun inggih kadang kula sepuh Rakanto Rifai sak keluarga agengipun kakung wah putri kalebet kula. Tindakipun boten kados tindakipun pengaraing penganten adat cara Ngayogyakarta Hadiningrat inguni. Yen pengarak Jakarta Hadiningrat inguni sawanipun kadang kula sepuh nggih kadang besandika menika mulai tlatah dusun Sidomulya Krasak ngantos dumugi tlatah Kedung Jati mriki kedahipun ngarak kreta Joli Jempana ing sisipun Mas Misis Raja Prana. Nanging tindakipun besandika Pak Warsidi besandika kadang kula Rakanto Rifai namung tindak lembean ngendika ngertos piyambak.
Nanging wonten sanak kadang tangga depalih ingkang jangkep pontra injanipun ugi lantik panggradanipun ngasta dedaharan sedekah sekedhik kagem paduka mugi-mugi dika kersa nampi kanthi renaning penggalih lan mugi-mugi kewala sedekah kalawa ngendikanipun para pinter para winasis dadak sampun sinerat wonten hadis Al-Qur'an unggelipun as-shadaqatul lidaf'il bala. Artosipun sedekah kalawa. Ambok bilih mangkinipun wonten beda ingkang badhe tumama dumateng keluarganipun Bapak Warsidi saged dipun singkiraken mawi sedekah kalawa. Nampi nanging kosok wazulipun yen toh badhe wonten ribet ingkang badhe kasandang dumateng panjenenganipun kadang kula sepuh Rakanto Rifai inggih bisandika saged ugi dipun singkiraken mawi sedekah. Amin Allahumma amin. Ingkang baken kula so panjenengan langkung-langkung para rangkuh para lenggah sedaya nderek ajung puji astawa puji astuti dumateng putra ingkang katemben kadhapaken mugi-mugi saged jayeng bawana datan wonten beda punapa-punapa. Lan ing mriki Pak Walaka kemawon adat ingkang sampun kelampah yen acara ngarake penganten utawi cara besan cara jarah ngene kula niku sedaya penderek wau wonten sing manatiani. Manatiani mboten bathi, Pak. Mboten bathi. Terus ikhlas lahir batos dipun tariki. Ajeng wonten probia pinten-pinten dikelompokan dados tunggal, dipun deleh wonten angkopan duka milangin pinten niku mangke dipun aturaken jinandika. Pundi ingkang kawegan wau? Oh niki. Nggih, napa niki? Pak Warsidi niki nun sewu wonten sumbangsih saking panjenenganipun kadang besandika Rakanto Rifai sak keluarganipun kakung miwah putri kalebet kula niki pinten wilanganipun ugi kula mboten mangertosi nyobaken menika ikhlas lahir batus nggih ikhlas batus mugi-mugi saged damel pangenteng-enteng anggen jenenganipun amung kugati wonten ing dinten punika. Para rawuh para lenggah kakung miwah putri satunggal kinurmatan kalangkung kunjuk sanipun Bapak Warsidi sekalian garwa miwah keluarga agengipun ing mriki mengke sabibaripun pawiwahan menika kula sak penderek miwah kadang besandika Rakanto Rifai sekalian garwa mboten saged angrenggani anggen jenenganipun ameng kugati wonten pawiwahan dinten punika namung nderek memuji wonten sanipun Gusti mugi-mugi anggendika amung kugati tansah dipun welasi dening Gusti lumantar sanak kadang putra tetepangan mugi welas dhateng dika anggenipun bibar kagungan kersa dipun paringi pikantuk kaya ingkang kathah tur berkah. Amin Allahumma amin. Mangke lajeng kula badhe jengkar saking sasana pawiwahan menika arsa nyuwun pamit lan ugi nyuwuni dipangestu mugi-mugi sak konduripun kadang bisa ndika nggih kadang kula sepuh Rakanto Rifai sak keluarga sak penderek kakung miwah putri kalebet kula tansah dipun payungi dening Gusti sak margi-margi tansah pinanggih cempaka mulya slamet widodane risambi kala ngantos dugi dalemipun suwang-suwang. Mekaten Pak, para rawuh para lenggah kakung miwah putri satunggal kinurmatan namung mekaten saged kula aturaken minangka sulih sarira sepenjenenganipun kadang besandika nggih kadang kula sepuh Rakanto Rifai sak keluarga mbok bilih wonten lepatipun gawe saking cubluk kirang anggen kula necep dhateng ilminipun para winasis miwah para pepunden mahanani cubluk ing pangertosan kula Pak Bu. Nanging pinangki kosok wasulipun yen ta wonten leresipun sedaya kalawa saking pidhahipun Gusti ingkang Maha Kuwasa. Ing kusana kula tutup wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Trawaca sabda pangandika saking panjenengan Bapak Giono sulih sarira saking panjenenganipun Bapak Rifai ingkang menika daya-daya tinampi panjenenganipun Bapak Warsidi lumantar panjenenganipun Bapak Sardi ingkang menika sasana miwah pandaya wara kaaturaken sumangga nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah
Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain amma. Kunjuk wonten ngarsanipun para pepunden, bini sepuh, sesepuh, aji sepuh. Estu ingkang tansah anggo ngamastuti dhateng pepoyaning kautaman. Estu ingkang pantes kula pundi saha kinurmatan. Ugi kunjuk panjenenganipun para pangarasaning bebrayan. Estu ingkang dados pandam-pandom saha pangayomaning sagung para kawula alit. Ingkang tuhu dat sinodarsana saha mawantu-wantu winantu ing pakurmatan. Ugi kunjuk panjenenganipun para alim saha ulama, rama kiai, para kadang santri, miwah para tokoh agami utawi para pangarsaning agami. Estu ingkang rinten dalu tansah cinaket dhateng mustaka suci ingkang minangka dados panuntun kiblating manembah ingkang tuhu kinurmatan. Ugi kunjuk langkung linanggung keluarga agung panjenenganipun Bapak Papunten nggih bujung wanci lan kawontenan. Estu kunjuk panjenenganipun Bapak Rifai sekalian Ibu Suhadni minangka kadang pisan sutresna saha pendherekipun ingkang tuhu bagya mulya. Ugi kunjuk panjenenganipun para rawuh putri saha kakung ingkang sinugata ing pakurmatan mandhapipun dhateng kadanganem ingkang kula banggaaken boten katalumpen grup campursari ingkang sampun marak sowan wonten ngersa panjenengan ingkang kula banggaaken. Ing mriki kula kepareng matur wonten ngersa panjenengan awit saking minangkani kersanipun Bapak Warsidi sekalian garwa ingkang kepareng nanggapi apit saking kepareng rawuhipun Bapak Riwai sekalian garwa miwah keluarga. Namung saderengipun kula nglajengaken matur monggo sesarengan ngambali atur unjuk syukur lan tasakur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Luhur inggih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Keranten wontening wanci siang punika estu panjenengan saha kula tasih dipun parengaken kempal manunggal silaturahmi wonten dalemipun Bapak Warsidi ing mriki datan boten manggih alangan sawiji punapa bihaulina alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sholawat salam tansah kita kunjukaken wonten ngarsanipun junjungan kita Kanjeng Rasul Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah SAW. Estu kula lan panjenengan nyadong sapakipun sae menika wiwit saking alam donya ngantos dumugi ning alam akhirat. Amin Allahumma amin. Datang panjenenganipun para pepunden bini sepuh saha para rawuh kakung putri minulya. Mugia kepareng pinara lenggah ingkang sekeca kula enggal-enggal nampi atur pangantika saking panjenenganipun Bapak Riwai lumantar saking duta pangarsa. Ingkang angka sepisan pilih panjenenganipun Bapak Rifai sekalian garwa ingkang kepareng paring salam taklim dhateng panjenenganipun Bapak Warsidi sekalian. Awit saking menika katampi salam saha taklim menika kanthi atur pawangsulan Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam saha taklim kala wau mugi saged mbabar kawilujengan tinembihing sambi kala jenaketa ing suka basuki. Ingkang kalajenganipun bilih panjenenganipun Bapak Rifai sekalian garwa amasrahaken atmojo kakungipun ingkang sesilih panjenenganipun Dimas Bagus Adi Sucipto
ingkang jatuh krami panjenenganipun Genduk Alisah putra putrinipun Bapak Warsidi ingkang saha Ibu Sari. Estu bilih panjenenganipun putra kakung Bapa Rifai katampi kanthi asta kalih unjuk uninga nyuwun gunging pangapunten bilih kala wau ngrumini penggalih panjenengan bilih estu putra kekalih sampun angadani akeh tingkah kala wingi Kemis wonten ing Kelurahan Padas Kedung Jati saking petugas kantor urusan agami Kedung Jati anut sat engkang rinasuk panjenenganipun putra kekalih nun inggih kanthi engkang rinasuk agami Islam. Dados sampun sah mungguing agami lan sampun sah mungguing negari. Ugi kala wau sampun kaadani panggih adat panggih anut catataning adat ingkang lumampah wonten ing Dukuh Kedung Udal Desa Padas Kecamatan Kedung Jati nderek Laladan Karangayung Purwodadi. Awit saking berkah pangestu panjenengan pilih sampun lumampah akid ningkah menapa dene panggih kanthi lulus raharja boten wonten rubeda punapa. Ingkang kalajenganipun bilih panjenenganipun Bapak Rifai sekalian garwa kala wau ingkang kepareng ngasta oleh-oleh kagem panjenenganipun Bapak Warsidi sakeluarga menapa dene ingkang kepareng atur redono arta. Mboten langkung kula minangka wakilipun Bapak Warsidi sekalian garwa matur agunging panuwun ingkang tanpa upami katampi kanthi asta kalih. Sedaya kala wau Bapak Warsidi sekalian boten saged atur piwales punapa-punapa namung sagedipun sumendhi wonten ngarsanipun Gusti sedaya amal kasihaning panjenengan pikantuk leliru wonten ngarsanipun Gusti ingkang matikel-tikel. Ingkang kalajengipun malih estu bilih kerawan panjenengan utawi keluarga ageng Bapak Rifai kadherekaken para gotrah mesti kemawon anggen nampi rawuh panjenengan Bapak Warsidi kiranging subosita trapsila unggah-ungguh ulan anggenipun kelenggahaken panjenengan kirang satrep sadrajat kalungguhan panjenengan langkung-langkung anggenipun caos unjukan menapa dene pendherekipun mestinipun kiranging raos rupi mawantu-wantu Bapak Warsidi sekalian garwa nyuwun agunging pangapunten. Ingkang kalajenganipun Bapak Warsidi sekalian garwa nyuwun donga pangestu panjenengan sedaya. Mugi temanten sekalian anggenipun nyatangi baitaning Bali Wisma dadosa kulawarga ingkang mawaddah warahmah ing tembinipun dados kulawarga ingkang sakinah. Pangudangipun tiyang sepuh mugia enggal pikantuk talining kastresnan ingkang awujud golek kencana ingkang saged tata jalma sae menika mbok pilih kakung menapa putri sageta dados kulawarga ingkang dados ingkang tentrem ayem lan sapiturutipun lan mugi temanten sekalian mugia pikantuk wahyuning jodoh ngantos dumugi akhir jaman lan pikantuk katentreman kabagyan kamulyan wiwit saking ngalam donya ngantos dumugi ning ngalam akhirat amin Allahumma amin.
Ingkang pungkasan ing mbok bilih kala wau adicara mboko adicara sampun paripurna keluarga ageng Bapak Ripai dalah garwa miwah penderek ingkang badhe ngersakaken kundur estu Bapak Warsiti sekalian boten saged mambengi kersa panjenengan saking keparengipun sumangga kepareng nderekaken sugeng kundur mangke namung nderek jurung pamuji kundur panjenengan bidal saking griya iki ngantos dumugi wisma panjenengan sowang-sowang tansih manggih rahayu slamet boten wonten rubida punapa kendaraan ingkang badhe dipun titi sageta glinding kanthi lancar lan boten wonten rubida punapa mekaten semanten kesagatan kula nampi atur pasrah ingkang lumantar panjenenganipun pepunden kula ingkang minulya mesti kemawon kula pribadi sae menika anggenipun kula nampi rawuh panjenengan awit saking jubluking pangertosan kula awit saestu kula nglegono kula mboten saged endo saking lali menapa dene lepat pramila saking menika dasaripun kula menika nggih dipun lairaken wonten tengah wana mriki mestinipun tebih saking para winasis pramila mawantu-wantu kula nyuwun agunging pamunten lan niki nggih mungkin panjenengan dados prihatin napa lan kaget nek wilayah mriki panjenengan pirsa ajeng turun mriki mawon rasane wani napa wani ra ngoten nggih Pak nggih niki apa ya isih melu Indonesia napa mboten tasih niki tasih melu Indonesia nggih alhamdulillah niki mawon sampun cor-coran lan niku wonten sampun wonten jembatan kangge darurat Pak niku alhamdulillah nggih mekaten semanten kirang langkungipun estu kula nglegono minangka tutuping atur sugeng lenggah ngantos paripurnaning pahargyan punika billahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paripurna sabda panampining pasrah saking panjenenganipun Bapak Warsiti lumantar panjenenganipun Bapak Sarti ingkang menika kepareng kunjuk dhateng sangya para ingkang piniji kundur wonten ing papan sakawit. Salajengipun para lenggah sawetawis makaten pahargyan dereng paripurna pinangka tandha paripurna gati ambuk bilih risang pinanganten sarimpi sampun kabedal saking sasana renengga nuju dhateng ngajeng kori pahargyan pratandha pahargyan paripurna. Salajengipun wekdal kula aturaken dhateng kadang-kadang seniman seniwati kasmanggaken sumangga nuwun. Aturi pirsa dhateng para kadang pangarak pangombyong kadang pisan tresna menika wonten adicara poto pangestan. Mila menika kunjuk dhateng para keluarga agung saking panjenengan Bapak Rifai kasumanggaken sumangga nyuwun. paripurna pahagian lumadening adicara Purwa Madhiwasana
kula ingkang piniji pratitesaken menggah laksitaning upacara pahargyan ing ari kalenggahan punika. Kathah basa ingkang singlar saking reh kautamen. Mugi wonten kaparingipun Sang Hyang Para Rawuh angkloteraken sih samudra pangasami dhateng jiwa kula. Ing wasana puji dhateng kadang pisan tresna sugeng kondur mugi pinanggih keluarga kanthi lulus raharja widodо lir ing sami kala. Saking kula pilih kathah kelepatan mawantu-wantu nyuwun lumantar ing sih samudra pangasami. Ing wasana wallahul muwaffiq ila qomitorik. Wassalamualaikum